Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli nabiyyin iku tetep kedue saben-saben nabi dakwatun utai donga mustajabatun kang den sembadani. Kabeh nabi ku duwe donga sing mesti disembadani. Fata'ajjala mongko kesusu kulo nabiyen sapa saben-saben nabi dakwatahu ing dungane kulo nabiyen nabi-nabi do kesusu dikai kesempatan donga sing mesti disembadani langsung digendonga. Kaya Nabi Nuh kesempatan iku dikai apa? Donga supaya wong kafir mati kabeh disembadani. Sing beriman mau sak kapal mau wong 80 sak perahu. Jadi nak perahu gak ono sing kafir blas. Sing kafir yo kelelep kabeh mati kabeh. Ngono arane pemutihan ya. Pokoke nabi-nabi oleh jatah kabeh, tapi digawe kabeh wisan nang dunya. Wa inni lan sak temene ingsun Nabi Muhammad ikhtabatu iku wis nyimpen sapa ingsun dakwati ing donga ingsun li ummati krana umat ingsun yaumul kiamati besok ing dalam dina kiamat. Iku Kanjeng Nabi yo duwe donga sing mesti disembadani ora digawe nang donya tapi digawe apa nang akhirat kanggo nyelametno umati. Sehingga umati Kanjeng Nabi wono sing wis difonis neraka. Parah nih Pak Kanjeng Nabi, yuk kasih itu. Bahkan wono sing wis kecemplung ya wono. Kanjeng Nabi itu ngomong-ngomong dintas Gusti. Dilek tenan Pak Malaikat. Wewas dile ada nyelempet nak neraka kependem wowo. Jadi donga ni Kanjeng Nabi gak digawe nak dunia tapi digawe nak akhirat kanggo nyelamet nak umate. Mulane Kanjeng Nabi darah asyafi al musyafa. Ayo saya kelu, kecerdasan ni Kanjeng Nabi sampai tak kono. Kabeh nabi digawe nak dunia. Namun gue sampeyan sampean yo tiga ijata satu doa yang mesti dikabulkan oleh Allah. Donga apa kira-kira sampean? Jaluk kiriman, remeh. Jaluk bojo gandeng, remeh. Allah ya Rabbi. Jaluk sepeda motor Beat. Vario. Kira-kira apa lo? Saman mikir, kira-kira munggo dikei jatah donga siji sing mesti mandi. Mbok apa yu, ayo. Jaluk apa yu? Dia mencintaiku. Walah. Remeh canggung na yuyu, Ilmi mau ke apa il? Untuk mendapatkan tolabul candi jenis tolabul.
undangan beredar tolabul ilmi. Wong tuane jenenge Faridotun bisa. Mikir ya. Iku nuduhno kecerdasane Kanjeng Nabi. Allah ya Rabbi. Pantes diarani apa? Khair apa? Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Pimpinane para nabi, para utusan. Ngono cerdase lho kaya ngono. Fahia mongko utawi dakwah mau. Fahia mongko utawi dakwati na ilatun iku bakal mekoleh. Insya Allah mengersan Allah sapa Gusti Allah. Man ing wong mata kang mati sapa man min umati kang tetep setengah saking umat ingsun. La yusyriku hal orang yang kudakno sapa man billahi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji. Mesti bakal ya insyaallah bakal ditulungi mbek Kanjeng Nabi. Syaratnya mok sitok. Aja ngarani Gusti Allah duwe syarik mbek iku tok. Sak zalim-zalime wong Islam. Ije oleh syafaate Kanjeng Nabi. Sing penting uga ngarani Gusti Allah duweni syarik. Syarik sing tak terangna maulana ya. Mergo apa? Akbarul dzunub, akbarul kabair, gedhi-gedhine dosa gedhe, asyirku billah. Ngarani Gusti Allah duweni syarik. Rawawis riwayat no ya hadis asy-syaikhani sabo Imam Bukhari Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in iku tetep kedue saben-saben suwi-suwi zakatun utai zakat. Kabeh ana zakate. Wa zakatu dari utai zakate omah. Baitun diyafati iku kamar tamu. Jadi di rumah yo, ya di rumah yo, ono ruang tamu yo, ono ruang tamu nih. Masuk nemoni tamu nak dapur, eh? Kayak ruang tamu. Iku zakat di rumah. Nak tanahku ciut eh, omahku mau sak pos kampling eh, tapi neng gay kamar tamu, berarti durung wajib zakat ya, ah, durung wajib zakat ya, udah gelar nak kelasan jalan, ah, Allah rawahu Rifai ang sabitin. Likulli syai'in qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in iku tetep kedue saben-saben suwi-suwi tarikun utawi dalan kabeh ono dalane wa tarikul jannati utawi dalan menuju surga al ilmu iku ilmu al ilmu iku ilmu dadi nek pengin mlebu swarga kudu roh dalane ya dalane apa ilmu cuma jenenge tolabul ilmi oh abot tenan ya abot mbake jebane kadang waya iku turu ngobat ngaji tafsir angeping swida.
ini sampai gak mentol. Masya Allah, ya Rabbi. Jadi ini pengen melebus suarga apa? Ya aku tuh tolabul ilmi. Ilmi tenan ya, ilmi tenan. Tolabul ilmi tenanan. Kam ya il. Jadi tolabul ilmi tenanan. Insya Allah. Muka-muka kita min ahlil jannah ya. Arwahu Dailami wa an ibni Umarah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli syai'in iku tetep kedue saben-saben suwici-wici miftahun utai kunci. Wabeh ana kuncine. Wa miftahul jannati utai kuncine swarga. Hubbul masakini iku seneng bare pira-pira wong miskin. Wal fuqara ilan pira-pira wong fakir. Rawa wis ngriwayat nu hadis Ibnu Al-Ali sapa Ibnu Al-Ali an Ibnu Umar saking Ibnu Umar. Dadi yo nek umpamane dilamar mek wong miskin, wong fakir ngono piye? Nek awakmu gak cocok yo. Kudu walus nek nolak yo. Aja mau sepilihno. Jangan-jangan nanti melebus suaraku gak duwe kunci. Ini awamu gak cocok. Sing walus aja sampe gelos. Nanti umpamane sing miskin, sing fakir mau wali mana biya. Biya Fariha. Fariha, Fariha. Sama dilamar mbe wong wali tapi gak diduwe ini. Eka, sama nje ulang ngaji apa lo diwajak no. Oh, dek ni saking alime. Kitab durung dibuka lo si semojo. Eh? Eka, Fariha. Cuma saya gak ada duit. Eh? Gak wani jawab ya Fariha ya. Wis gak ada duit. Raisa sepeda motoran pisan. Piha. Randi duit gak iso nyetir sepeda pisan piha. Dikit jimat ya ha ya. Kulo tumbasaken mobil kulo tak sing nyetir. Kulo sing nyambut gawe online. Bojo kulo sing ngulang ngaji mawon ngono. Dadi bojone Fariha ngulang ngaji kene. Masjid kono, masjid kono. Masjid endi diparani? Masuk gak di duit ngono jan. Hah? Eh kah? Mikir toh kah? Kok dina? Keliling masjid bisa cek gak di duit kah? Arwah binul Ali an Ibnu Umar. Wallahu a'lam subhanallahi rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina